Ramai Mas, kita berangkat siang-siang nih. Sebelum luhur ini Mas, jam 11 kita dari rumah. Nah, ini banyak pemancing, banyak pengcasting. Nah, ini casting little caster. Nah, ini Mas, mancing kecil. Halo, entuk Ranang? Halo, kau wis bali? Duh Mas, wah jos. Nusa Bah? Nggih. Wah, iki. Lho Mas. Rame kaya pasar, Mas. Mbuh iki kebagian iwak apa ora ngerti iki, Mas. Oke. Lanjut dulu. Pun Pak Mat. Mergo ili-ili ya ini nggon-nggon Pak Mat kuwi terus. Kadek ning wetanku. Tak ampat sange mriki lho Pak Mat. Lho, nang berote Pak, berote Pak. Lah iki. Wow, makasih Pak Mat sudah diberi tempat. Sudah diberi spot. Wah. Ora dikai spot karo masere sesepuh kene wah wis repot iki. Ora entuk iwak iki. Pangan kok. Lho, lah kena meneh. Welah sakmene naik tak rilis rene. Lah, glunang titikku kae nang ya. Di nganu apa? Iki sing dawa iki sing dawa wekmu. Alah. Ah, dirilis sik. Wes ya. Wah, tak ineh kapok. Glul lah lek berote lek wul wes iwake kroncalan griatele tajem sekali ini lek anti mocel griatele jan pol-polan. Kok wis wae ndineh iki nang ora kudu ambles nang kenone iki lho ya to. Tak ngene. Engko beteti lho nang. Ah. Cios. Iki gratelku gratel anti mocel merek lek sip. Ndak ya. Sedolokne patang nyari iki. Kena meneh. Piye to ki iwake kok gampang men kena jebule. Oh. Oh, jan nak bejo iki ra kaya Mas. Wis jan lanjut dulu Mas. Ajar dulu nang. Ulah saking apike pancinge mentiung. Lah aja diudoke madhep ngetan aja ngusake wetanmu. Oh, jos Mas.
Lah lah lah. Iwak gampang tenan nak iki, Lek. Lah ya toh. Wah lah lah lah. Wah, jan. Lanjut, Mas. Encan kudu digrundeli, wae ora digrundeli ra mangan to, Jan. Wah, ya to. Lho, Mas. Anu ya. Kula pendet. Nggih. Iki glule berot le le berat ngosek le iya iwak le mesake iwake Mbah bingung nggih iwak iki nggih bingung barang lumute tambah iki ngono kuwi nang les teko kena iwake nang usul nang ora dandulan iwake dalam nomor 2 lah iki mang spesialis apa Paris samene kena iki piye nak iki wah sing gratel gede barang malah iwak sakmene kena nang wis kadung kena ora iso dingetake saiki ana iwake le tak kira ora ana kaget aku lulu wah lho jebule ana iwake ra ngira aku wis tak nget kok kosong aku lho sen jos wah ayah jan manis Mbah kambangan ini
Jian. Duh. Arep tak cekel malah nganu mencolot ini. Lep-lep nah iki. Ulah. Ora do nengah oleh lu. Lah itu. Wah. Luas. Rada nengah wae rung gelem minggir, Lek. Renteng-renteng, Mas. Masih haup. Ini udah adzan asar qomat, Mas. Jadi walaupun masih haup undruk, mau ndak mau kita cukupkan sekian dulu, Mas. Mudah-mudahan terhibur dan ada manfaatnya. Untuk yang baru menemukan channel ini, silahkan bisa support dengan cara like ataupun subscribe. Untuk yang sudah selalu support, terima kasih. Mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas sebaik-baik balasan oleh Tuhan. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Bye bye.